Yeah.
Thank you.
Θα πάει ο Παναγράδο μας. Iki padahal ganongan sing kondang kaloko internasional. Lah mbok Santego pundi mriki? Banaran. Lah kok iso kalah karo iki potongan jarak letre. Piye? Aku yo imut toh. Lah nek aku ireng kumut-kumut. Laku. Lah sing kaya iki apa? Ireng dok. Wong adewe iki ning kene nyambut gawe padha aku atraksi yo keria. Lah kok iso kalah karo entong karon iki? Astaga. Napa? Iki adewe ora ditanggap. Lah iya tuh. Adewe ora ditanggap kok. Lah kok iso ora ditanggap iki lho. Lah resmi iki lho. Iki apa mandi bola. Wes jek arepmu dhewe. Ulang tahun. Bose menika wah. Alah, bose nek dhewe kanca moto kuwi. Lah kowe ora oleh ngono kuwi to nggih. Lah nyapa? Paling endak sangka apa kuwi didelok sangka kacamatane ombo. Apa kuwi? Kuwi artine wis enek. Apa? Beliau kuwi ora gelem mandang apa kita nggo teparo mandang wong-wong mandang masyarakat kuwi nggo cilik ngene iki. Dadi mandangi ombo layak rabi meme wolu iki. Tidak peka kono, mungkin dapat tuh bagi aku. Kowe iki kok teko kono nyapa? Lha anak itu bareng kabeh. Rabi ping bolo lho kok dadak kowe iki geni. Lha terus? Lah kowe lak sing kesono. Lah anakku teko iki. Kok anakmu jajal aku nyambut gawe dhisik. Oke, aku wegah kalah karo iki. Jan potongane jare gemak srupi. Ya,